Tapi sampun sampun dayanipun monggo kalau ketinggal biar saking jumeneng saking sasono kan daya tuku wong sasono. Daya ngasam kan. Monggo Bapak Suyatno. Ugi kerawuhan panjenenganipun Bapak Joko Boyo ke rawuh lho niki. Bapak Rusdi kepala desa Blimbing ugi rawuh menika. Oh nek niku dereng kertas kula. Gua bilih panjenenganipun Bapak Lurah Sepur Bapak Suyat boten kepareng tindak panggung. Pakur matan sangat sipun ngatur dhumateng panjenengan Bapak Kades saking Blimbing. Tonggo kalian saking Sasono menengah daya tuku boten Sasono. Anak-anak duduk semua. Anak-anak duduk semua. Wong golek bathi tok kowe kita rae. Nah, sapa sing ngomong ngongkon dadi dalang, salahe dadi dalang. Ngenteni BLT ya. Ya Mas ya. Aku rasane katokku saya. Oh, ngenteni bakti bakso. Saweran iki Mas. Ngenteni bakso. Bapak Jumadi nyawer nggih. Mas kono. Ene diumumke. Anu pengumuman katur ing samudanipun. Saweran dalu samangke dipun klumpukake mengke disumbangne Karang Taruna. Setuju nggih? Saweran diklumpukke disumbangne Karang Taruna. Setuju nggih? Boten. Karang Taruna ngen kula mriku. Niku titip aku. Nuwun sewu. Ing kalenggan kan ngajengaken nggih napa pambutan Mas Gareng nggih. Lho anu Bapak Jogoboyo sing tukang amyong kuwi. Piyantune pundi? Lho titip bali to. Ya iya monggo. Bapak Rusdi. Nggih. Tok nggih rawuh. Monggo. Nah, Aku gak apal ya. Jogoboyo pandem langan besar. Monggo katur cepet-cepet yen Bapak Rusdi. Bapak Jogoboyo. Bapak sampun-sampun kali melujang kali kang samudanipun. Tukang ngene saking Sasono menengah daya temu jumeneng Sasono. Budaya. Ingkang sampun kasempatan monggo Bapak Jogoboyo. Para rawuh Bapak Jogoboyo. Ngeten anggem gawe nggih Mas. Anu teko biyosange. Pripun? Oh Bu Eza. Oh. Nuwun sewu Mas Gareng nggih. Nun. Tetep pambutan dipun aturaken nggih menika podang kuning leresi pambutan jadipun Krida Taruna RT 13 monggo. Penyanyi niki nggih ngaten kabeh napa? Setel sing giliran sapa Mas? Oh giliran. Ayo lungguh. Oh lungguh.